mahrom mahromnya apa? Mahrom kuwi kowe karo adikmu kandul. Ustaz. Ustaz aku kuwi. Masih pakai. Wis ayo tah dadi nabi palsu kowe. Dadi nabi palsu. Ya majon, ngedeke padepokan. Lah siap pernah sembilan. Ayo sampe. Info sing iso nggarapke garapanku. Sing matematika kuwi. Nggih. Jenengan sing ndelok wong 17. Sang raimu kaya cok bakal. Sang tatomu kaya lumut. Sugeng siang Mas gambleh turi teng. Gitu Pak, wong kelas 8 kan sugeng khusus. Astagfirullah. Bapakne Febri. Sugeng iki. Bapakne Angel. Power. Kowe arep ngerti ra wong poso pisah-pisuh ket mau iki ya iki. Iki sing jenenge wong poso ta ikhlas. Ngerti. Adi kruhan kan jan. Iki lho lugu Jawa rupane kan ngono. Kira ping di mana wingi itu ping. Ya rasane gedhe lan garap. Garap los nek aku ora tak garap. Fungsi berpakaian yang sesuai dengan tuntunan agama adalah mencegah timbulnya fitnah Joni Jon. Ini yang batok metet-metet. Wah. Wih. Astagfirullah. Ya ini mantep. Kayu benar ini sensing lami. Eh, sopa ini poso, sop. Ngamur. Apa tadi? Astagfirullah, kura. Ya ini tutup aurat. Bebetnya. Aku mau ini poso, ini nangis aurat ya. Cek. Yang dalam ini tulisan buka jam 8. Saya sepergeng. Poso itu bagi yang kuat. Nah, sing ora kuat ya rasa. Oh, iya. Contohnya iki. Oh, iya, jane aku sing rasa poso ya. He? Karep mung sak poso kowe ora poso pun. Halo, Om. Kare niate yo. Ani dia iki sapa, Sob? Dari kemarin sampe sapa, Sob? Gua iki sapa? Anin sapa ya? Anin dia no. Anin gelung waktu yo. Oh, jadi gue nih. Ya. Iya tadi itu saya pasat terus enggak kuat jadinya saya ngombe. Ini saya tuh ngombe itu sambil nunggu buka. Jadi posoe wedangan sik karo nunggu buka. Nek Ramadan lak ora ana agenda apa-apa. Wedangan teng omah. Kalian nunggu buka. Sambil tutul-tutul HP. Cara ini gini lho, Bu. Gini lho. Cuman kalau sinau. Nah gitu. Ini apa meneruskan dulu film. Sudah dindonya duranan HP ini cuma nunggu. Tapi layaknya buka buku ini padahal duranan HP. Mengalihkan perhatian. Baca no garap drot. Mungkin atau garap lu. Mama jatuh. Mau ngecak turu lu ya. Nek garapan kok to garap. Ini piye.
mati apa. Oke, Jeh Mas. Kemudian akan tidak dipertahankan. Info sing iso garapke garapanku lho. Info sing iso garapke garapanku. Sing matematika kuwi. Nggih. Matematika, tulung info, nggih. Oh, DM kowe. DM. DM, DM. Niki. Kowe malah keporot jail bareng niki ya. Kan garapke Ko. Ini tempat kota kayak ini kan. Jemain cici lati langsungan. Rasa garap tugas. Jauh. Rasa garap tugas sekolah. Penting umum roh sane. Lah yo umum sana. Tugas ora segara. Iki to, Jon. Nek wong wedok iki apa, Jon? Muka karo telapak tangan apa kaki karo apa tangan dan telapak kaki? Muka karo telapak tangan. Oke. Berarti aku reti ta. Berarti nek nama mati sing wong wedok iki nek to, ayo kowe to, Jon. Apa? Nama wong wedok sing anyu iki terus sikile. Lah iya. Aurat ta ento. Aurat. Yo sakit to diumbar sikile. Kene yo nemeti no. Oh berarti sikile kok ngono berarti wong ayu ngono. Wis sikile nguseng ireng iso pinggir eneng kapale. Nek mukane cantik sikile elik. Hmm. Nek mukane cantik sikile elik di depan. Yo ora apa-apa. Orang yang masih mahrom, mahrom di mahromnya apa? Mahrom kuwi kowe karo adikmu kandung. Ustaz. Ustaz aku kuwi masih pakai. Wis ayo tah dadi nabi palsu wae. Dadi nabi palsu. Ya amat Jon, ngedeke padepokan. Lah sing pernah sembilan. Ayo sangsuke. Si nabi palsu. Ojo ta. Ngono. Ngono. Alhamdulillah. Ini posomu ki magrib tekan magrib wae. Yang termasuk pakaian. Magrib tekan magrib wae to. Iki gleleng cah sekolah HP-ne iPhone iki lho iki. Iki lho, tak tutoi. Sing iPhone iki ndak nggone kon. Alah iki lho. Wes iki kur Realme. Amono. Cepet temen ta? Sang tatomu. Astagfirullah. Kelas 9 itu muridnya paling oke. Kek kelas 9 ini paling sugih jare Pak Wisnu. Paling cite no. Paling cite kek ning paling sugih. Iki muridnya mengono siji kula, loro iki, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, songo, 10, 11, 12, 13, 14, 15, krono 15. Kulo sing pas ngeblong, blong niku batal orang terus gimana? Ngapa kowe? Tumben jan sendra nemen. Aku ing rumah sane kok Jon, gruwung sepele biasane bersidik sing delok. Padha wae Jon, aku iki pira? Pol-pole loro. Wong gruwung gabut mesti sing delok. Heeh. Lah iki bapak-bapak Jon. Bapak-bapak kabeh. Ibu-ibu. Duk kerja. Kerja Pak, kerja. Ampun delok live. Kerja. Ampun delok live. Kayak kula iki dong ya aja live sekolah kuwi aja live. Epan Bayu, wayangku urung wis tak kirim urung e, Pan.
sing wedok me meng sithik. Lah lanang wedok sithik ya totale 18. Wedok 9 6, lanang 9. Sanga-sanga. Plus sanga-sanga mereka bahasa Inggrisipun nenen. 99. Iman. Menurut hadis Rasulullah ada 70 cabang iman dan salah satu dari cabang iman adalah makan minum malu marah. Wis apa sing penting kurang loro rampung. Alhamdulillah. Aku penting orang garap. Kudu los, John. Bisa siapa lo? Kayak bapak pak siapa? Sudah starik kan? Kita nomor 10 kayaknya. Oh itu isu ya? Macil kok apa? Macilnya apa ini? Bisa macilnya apa? Macilnya apa? Macilnya apa ini? Macil kok di? Oh macil kok. Mochi wis ora ana wae, Pak. Oh, mochi to. Mochi iki wis sedo. Anu. Iki sing ngomong sanga-sanga kuwi. Oh, nenen. Astaga. Sing ngomong sanga kuwi lagi wae. Kamu yo ngomong sing basa wae. Eh, lha jarene basa Inggris e, Pak Jon. Kene iki sing paling alim iki dur aku. Wow, wow. Yo yo nek Halim yo. Juragane bensin kok ta. Ngarepmu kuwi aku kenal wong Lurjo. Muhammad Rizki Pratama sapa lho? Rizki sapa kuwi jenenge? Heru. Oh, ya, aku ora kurang kenal. Heru yang ora. Anak arep tercil e. Gadah buta, Mas. Gadah. Super nih. Buta apa? Oh, weh. Ini buta nih. Kasing cilik, kayak cilik kayak buta cakil. Ini buta terong. Iki itu ini. Sekolahan ini orang naik sinyal, jadi nganggu wifi. Aku satu. Sang tatomu kayak lumut. Lu aku kan nganggu filter kok bisa hireng lu. Gue ini oh. Oh, kesane nah ini. Lah iya. Menurut aku tak ngira kok. Kenapa aku nyinyir kan, Jon? Coba yang raposo ayo wedangan. Aku jan apa raposo, Jon? Kiye, kiye berdoa. Ayo dadi aku anu wae. Kok iki Manchester? Iki apa per apa Real Madrid main lagi? Di Real Madrid ini sah dulu. Wahyu. Real Madrid. Mesti decul gue. Sante, sate apa sante ni mungkin? Anu ki karo anu John guyur-guyur. Anu TikTok. Apa sih? Tangkap join live. Sing koin. Koine piro ge? Sangane sing 800. Kayak rampung. Kayak pirang dino yo ngasian live ke John. Biar antek batune gumun. John, game kita tanpa tanggung main. Loro. Aku golek busit kok ora ana ya ning App Store iki. Eh. Aku ora download busit ki ora ana iki HP ku tak goleki. Rene. Ora kena tak pasang ujon. iPhone ora kena dipasang iki aplikasi sing tetet. Ha untuk kiriman ujon. Gundule. Setunggal Mas. Saya tapi gak iso. Kim sing sak, Kim sing apa iki sing ngene lho, Jon. Lagi tren lho. Sing kan apa-apa gelem iki. Apa sen? Apa ya? Jon. Iki sama to, Jon.
Asam aku malah ngerasa ngising. Waalaikum Jal. Yo aku ngerasa ngising. Penatur sih. Oke, sik maine busi tayu mabar. Cepuk jam mabar, Bu. Sik. Sik. Hong Kong iso apa, Jal? Mbah. Jepang Mas ini Mas. Jepang. Jepang hadir. Rosong isin. Oke, guys. Gitu dulu saya mau ngising. Nanti bisa sambung lagi kalau habis ngising. Lek hitung-hitungan dah mumet podo, aku yang mumet aku gak paham blas. Makane lek iki lho. Ah. Aku lah biyeng ngitung ini. Wes guys, HP ku panas.